Mbak, aliku cilik, piye ben tambah gede za ampun. Kayak monggo Mas kaki Mas, ya sekiranya ora kuat nyebul gawe cangkem ya. Disebul Mas, kayak kumpo ya. Apane kumpone sing kumpo elektrik kae lho Mas ya, garek dicolokne langsung wut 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 ngono kan. Langsung gede, bledor, bedodong. Jan. Piye ide bagus kan? Kok ngono yang dadak mbok takon keto Mas yo normalisasine wong wedok ku ya senengane iki ya sing sedengan, gegeden ya ora, keciliken ya aja. Samarku lek gegeden kuwi mlebune susah angel tur payah. Lek misale keciliken kuwi mau dienggo ngono lho mencolot dhewe. Lek gede kan slup ngono Mas. Lek cilik gerudil ora tinggal ngono tak mencolot dhewe. Wis cilik gampang metu. Jan wis kadung buka-bukaan, kadung mekangkan. Jan gemes.